Bismillahirrahmanirrahim. Ya bismillah di sini baru ngepotok. Bakal pengen apa-apa bae nang mola gejari bapak tuan. Kok baca bismillah? Bener apa ora? Bisa menang ah. Ning kene ana sing arane Tarsina. Wonten tapi ora digondoling Tarmidi kan? Ora kan? Iya. Anae sapa? Sunitri. Tak ganti lagune Sunitri. Setuju? Aja dosa-dosa kita. Sunitri, Sunitri. Karo sapa lanang ya arane? Tarmidi. Loh, loh, Sunitri, Sunitri. Sunitri bener. Ya wis. Sunitri rongok nanok. Sunitri, Sunitri. Sekian sirasulaya kawilara Sunitri. Rusak jiwa kelawan raga sun mlaku blik katon dalang akibat peteng pendelengan. Adol ayam sekandangi dagang pindang sewaku leludes kabe gonyu poni sirabai. Tapi apa balesane? Sunitri, ajak kamu tan saliramu, ayo cong tepung etan. Putulanang terus, putulanang terus, putulanang. Yang putnya putulanang.
duweni cinta, sing duweni kasih sayang. Alah. Sampai nusuk ning dada.